Ngangipin, bayo nyapo polah muka ngono nyapo. Aneh kowe Mas. Iki dodolan ora kok malah. Dodolan nyapu kok. Sik. Apa? Genah tuku to mesti nek rene genah tuku ngono lho. Tuku apa? Kowe tuku ora tenanan kok. Tenanan ki aku. Apa? Mie apa bakso? Aku? Ya. Aku genah tuku mie nek iki dina iki tuku mie mung berbakso kok. Piro? Piro? Lho ngono ki sak porsine pirang kibik to? Iki Mas. Mie iki Mas. Mie. Oh, lah kaki bikan ngono kuwi. Wis pirang kibik iki lho jayame ka piye? Sak mangkok piro ngono lho. Sak mangkok 8.000. Oleh badah dhewe to? Ya wis oleh, pangga oleh aku. Aduh. Oleh tenan apa ora? Oleh. Aku kure. Nah. Belum kok. Ya deh. Ora umum kok senengane sampean nek tuku Mas. Lah oleh ora. Iki gua ada mibur ngrukupi raimu iki. Ya wis nek oleh ya. Nggih kae ono sik tanggule ada. Aku mau nggo wadah loro. Ora umum ngono. Masa duna iki lho. Engko sik to. Tumplek konjen ki tuku mie kok. Borat turuan pitik iki. Ya wis iki ono. Iki sak duwite. Amit ya. Nah, kuwi wis kayak kono wae. 1000. Iya tetep lho jere oleh gua ada dhewe iki piye to sing digugu omongane lho. 1000 lah. Tenan iki 1000. Iya, mie ayam lho ya. Sak pawehku lho ya. Iya wis to bebas, los. Oh, genah nggo kanjang ra, lah tukuku semono to nggone. Tenan lho sak pawehku lho ya. Iya to Kang kok. Nah, kok sak pawehku iya ya. Iki nggowo corong, saiki entong. Lho. Alah yo. Iki kok 1000 mosok. Lah ki mau nggo kanjang rantuk, nggo entong rantuk ki to. Kowe keranjang ngebek keranjang romani kancane kowe. Ngene lho ya. Iya. 1000. 1000 sak pawehe to, sing penting kan modori to, Kang. 1000. Iki barang apa ora? Iya to sak pawehmu pokoke wis to, sing penting komplit wujud mie ngono lho. 1000 lho ya. Heeh. Iki sakmene wong 1000. Iya ya. Kok Oh, 1000 lho ya. iya kok ngoceh piye to kuwi? Iki barang apa ora? Ya genah iya to, Kang. Iki loro 1000 kok. Wis to sak pawehmu los. Enak aja nek tuku. Caos apa ora? Ya genah taos kecap to Kang wong mie ayam kok. 1000. Lho, lah kok akeh men tumben? Lo momen? Ya. Biasanya mau tak crit tok. Tak tetes iki ra crit. Oh. Oke, sing penting mau dol ngono lho, Kang. Mau tak ibune lombok. Oh, mau kok lombok barang. Nah, Wes iki, Kang. Wah, ngene lho meninca. Oh. Mie ayam Rp1.000 beli pakai entong peh nggo keranjang rantuk aja. Keranjangku ditolak. mulai apa ora? Eh? Mulai. Iya sabar to wong tuku. Diusir lho, Lak. Tuku es re.